Halo, selamat sore kanca-kanca. Kanca-kancaku selamat sore. Ketemu meneh nok gone ngarit sing wingi kae tak kandhakno kae ya kanca ya. Waduh Gusti nyuwun ngapura panase ora memper Gusti. Kanca-kancaku sing ning kono-kono piye kabare? Kowe rak ya padha semangat to tunggal to. Wah, ayo tetep semangat. Ki kanca ngarit ketemu meneh wis jam 5 iki ya. Ya jam 5 ketemu. Tapi mungkin sesuk ya ora. Sesuk mungkin ana acara, ana perlu sih ana acara kaya penting e. Ya iku cerita iku ya. Iku iki lah. Iki kari-kari gawa mulih. Lah engko nek wis tekan kandang kono ya lagi istirahat sik tak ngombe sik ya kanca ya. Ngapurane aku mau madai mek sithik. Ngapurane sik tak ngombe sik aku. Mau kali ini rada gede kanca. Masalahe mau bengi udan. Mau bengi udan jadi apa kuwi jenenge banyune kan budhek kali ini. Aku durung madai wit wingi, madai banyune nggone sumur cilik iku. Sumur cilik sing ning jaring kali iku lho. Iku ngono kanca-kanca ya. Ayo kanca-kancaku kabeh salam sehat selalu. Muga-muga kancaku sing ning kono iki padha sehat kabeh yo. Padha sehat kabeh. Semono aku ya didongakno muga-muga kanca ngarit iki selamat gone ngarit, selamat gone bali nang kandang. Soale iki wayahe bali nang kandang, tapi aku ya ngombe sik. Tak ngombe sik aku. Alhamdulillah bareng ngombe. Mau ning kene ana kancaku. Wong loro, tapi wis do bali aku ditinggal kok. Wong dekne mangkate ora bareng kok. Mestine kan dhek ya mesti mulihe ya beda-beda. Ora bareng ngono. Nek perkara panggonan ngarit wis tak kandhake bola-bali. Iki sing panggonane adoh kanca ora cedhak kaya sing wingi esuk kae. Wingi esuk kae kan kurang luwih 1 kilo. Iki balik nggone dhisik kae. Kurang luwih 4 kilo dalane lumayan elek. Iku mau kali nyabrang kaline banjir. Ora banjir tapi agak keruh ngarani keruh ya. Budhek gayamu keruh iki kaya wong ngerti. Ya sepurane ya kanca-kanca ya. Kaline budhek. Muga-muga wae engko aku iso nyabrang. Tapi nek kirani ra iso aku metu muter wae muter. Adoh sithik ora masalah. Ya kacek 5 apa ki kacek 1 kilonan. Nak tekan cedhak kene 4 kilo. Tapi nek muter kono 5 kilo, 1 kilo. Tapi kan aku aman. Daripada aku susah kok aku milih-milih sing aman wae. Ngono kanca-kanca ya. Wis kanca ya, aku durung nyorok barang e. Durung buka lepong ya. Wah, tugasnya akeh banget. Ngapurane. Ya muga-muga kancaku sing ning luar Jawa, sing ning endi wae lah. Sing ora iso tak sebut siji-siji. Muga-muga do diparingi sehat, diparingi lancar nggone mbut gawe, entuk rezeki sing akeh. Terus diberkahi Gusti Allah terus barokah. Ngono. Ya Allah, muga-muga kancaku padha diparingi slamet. Luwe-luwe sing ndelok vitiku. Luwe-luwe sing ndelok vitiku muga-muga diparingi rezekine cepak. Rezekine cepak. Terus muga-muga tak dongake engko iso lunga ziarah Mekah Madinah. Baik iku umrah maupun haji. Muga-muga amin amin ya Allah amin. Ya Allah kabulkanlah permohonanku ya Allah. Matur nuwun.